diri ini mau mesti cetok. Alhamdulillah. Kapan KTP udah tidak? Apa? KTP udah di. Bagus tadi. Lo hilang mau jelas kira mau. Iya. Cocok kira. Oke. Aku tuh hasilkan apa? Oh, Jenengan beda. Jenengan beda. Lah nek dulu sama kan lo sok guys semene kok. bukan pun kami. Bukan pun kami. Masuk lo jero itu tuh. Masuk bentuk kali jadi kok singset. Jadi sama ngambil aku kuyok-kuyok kopi itu lah. Tapi pas ini. Berada pas ini. Aku juga tuh makan. Ya Mas Ari mau. Juga anak terus. Bahas kok kita lagi gede lemut. Terus kan Pak.
Petrus. Suruh menjauh dek tadi. Jangan Mbak Le, jadi pakai larang orang dulu. Lengorok ke pripun lagi? Lengorok ke pripun? Yo, diet no. Diete carane? Gampang Mbak Le, bujuku kan boleh bujuk beneran. Diet yang berlibat. Yakin? Yakin. Nek wong tambah lemu piye? Kenapa orang mungkin terus buru? Iku masih percaya? Buru karena apa? Iku tuh ya tenaga toh. Sing paling sepele nek kepengin duit gampang. Apa? Mangan plastik. Mesti giring, mesti giring. Sapi itu mangan plastik giring. Ada sapi. Ya ya bener toh. Wis tau dipekal sapi turun. Burung. Nenek tak pekal. Apa kok sapi? Saisan. Si manten jawa menikah. Coba regani kiai sing nyuwun Sunda nggih Pak nggih. Kula aturke regani iki kanca-kanca praktek sanes berhubungan dadi iki. Nggih. Saking iso-iso sak mamune. Kula betake pendak kula kang saking. Jadi sampun besok. Gosok. Gosok. Ya apa mirip kok ya. Kuwi iki pengal nggih komplit yo kok. Mas kumpul kene lagi. Wah komplit. Kumpul kene lah. Mas kumplit. Gumbes. Nggih komplit kok. Lah kok pojok iku komplit kok pengendang sedaya. Ayo jangan kene nyebut gawe kene. Nggih. Cici masih tamare iki ya sing kira tamare. Rupamu. Ya iki aku jadi nenek aku lah. Mas kumpul tanya kene kok. Mas kumplit kok. Beri kasih Pak Cio bareng yo enek. Nggih. Kumplit. Oh Mas Haji ngeten. Mas Edi. Nggih. Wis karo. Halo Mas. Halo Mas. Wis karo. Sing ora sapa? Pokok kami sosok kok luputke. Mas Edi bareng iki. Oh, lah iki ngumpul ya iki. Sekarang ngumpul iki. Nggih, buka mriki Mas Edi, Mas Edi kene Mas. Saya iki karo manis. Kan ya, mriki Mas. Kene Mas, wes iki. Wah, aku disusul kanca-kanca wis kon aku rampok. Ya, boleh kene pulang berhasil tak kabeh tak perlu dadi. Budi. Ya, tiga kali ya. Sinare iki ya. Sikit bae iki. Aku ngambil lanang sing bagus dhewe di sikit. Ora gini. Ora gini. Komplit kok. Ya ini. Jadi lagi boleh Ya, sapa. Lah, lihat bocah iki. Bener-bener kok iki ini laki-laki aku lho, dijaluri ngene iki bulan-bulan. Aku lho taruh nek kelas iso dadi. Nanti komplit kan Oh, Mas Wikantoro. Mas Wikantoro. Berarti Mas ya, Pak. Niki jadilan. Mas iki, kaget nggih, itu kaget aku. Oh, komplit Diri komplit. Pak. Iya. Mas, gede-gede. Ya, kaget rasanya aku. Aku pincak. Diamini kapok itu. Ini sikit. Ya Mas Iki berkali kali Mas Megan. Kocok apa? Mas Edi kan tidak. Kami harus tahu, mumpung aku naik iso ketemu silaturahmi Prabowo kan aku kaya iki. Oh iya, pantan iki. Nah iki. Mas Cici ya enten. Nggih. Komplit Ini Mas Gidel ya, Mas Gandra komplit iki. Yo. Kendang kabeh iki. Ah, sing tak sapa iki? Megan apa? Kali Pak, sing sekali kita di kampung ayo. Ya karo ya. Ayo cita cita apa? Salah siji, anu, apa kuwi demo? Demo. Kuwi demo kan. Salah siji. Lu ya Mas, Wis tak ayo kan kalau Ampun iki mungkin sing pundi? iki kok sampeyan itu. Ya, Mas Megan iki. Oh, Mas Megan. Oh, iki panjenengane ngono Pak. Oh, masih di rumah enggak lo di pengen. Oh, sama rombongan kan bareng iki. Ini penggemar Mas Edi. Kamu gak capek. Kenapa kok? Kebang. Kok kali ngitung pira-pira. Oh, lagi. Ya, iki. Coba iki. Oh, ini dia manis. Iya. Lah, ini jalan ke sini juga Halo. gitu. Mas Batu udah masuk ke dalam wis. Ya. Masuk. Halo. Mana mau enggak apa-apa rugi no. Iki juga Biasa juga dia biasa juga. kurang yo. Yo jadi kenal kali dikandani. Kalau pulang iki no. Nah, iya. Mas Del ya, aku udah Mas udah banyak tuh soalnya. Mas mungkin orang kebunnya gitu dia ketemu. Makanya aku nek manyane daerah kene iki aku komplit rek. Aku mesti ditapi kalau dia ini Pak. Nanti jadi ngerti pun aku ben kerja. Monggo menika. Oh, mereka Mas. Menika reuni Mas. Oh iya, sudah sama mereka kan. Ya kalau kayak itu mau karyanipun. Oh, nek priko. Nah, ayo wes. Belak. Ya Mas kita tahu. Nah, kita kalau kata aku. Oh, ya. Dia punah barang ini, dites punah. Cinta. Dites. Jual mau gimana? Enggak. Ya, enggak. Kalau nonton. Ya, mas nonton tayung. Nah, itu jadi ini pokok. Ya, monggo katane.
Ayo kabeh kabeh. Layangan di judul iki lama aku lagi. Buka bulan Mas Des. Bosek, barang di sini. Mane kan kita aku kok. Seturu. Aku Ini kalau main dhewe to, Pak. Masa dhewe to, Pak. Iki jadi kalau Pak Nuri. Bali. Jadi karo Sing ana ayu ke. Kalian Mbak. Aulia. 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 Iya. Yang kalau angkat yo. Tiru-tiru joget ngono, Mas. Oke. Lu kabeh. Baru kabeh. Ada nih kan. Mas Endi gitu. Enggak. Ya iki pisan diatur kan ya. Legake mo. Ketepungan kuno paring dawuh bebasane gondok telo legake weteng. Iki ora amutan diatur iki dadi legane ati. Betul. Kali wong tak iki legane ya to. Pak Jeki saking Malang kasih hadir Mas. Saken. Saya ngerti Pak Dinggi, matur nuwun Mas. Mas Danang Sanggaran, pemilik karya Haji Anom Suroto, nggih matur nuwun Mas Budi Gopal saking Mas Budi Gopal. Menika kekembang kopi kagem Mbak Suryantini. Nggih, matur nuwun. Makasih hadir kula lunga dodol kaliyan anak lanang sampeyan kali telah. Lempung biru lan nggih matur nuwun Pak Lan. Jangan. Iya, ngadep lanang kan cocok iki wis suwe banget lan ibang aku aja rek. Anggarane cukup. Ya oke, maka langsung mawon. Ya maka langsung mawon. Langsung buka bulan. Ya. Kopi nemu plat bensin. Sampai dino. Orang itu sorakan sudah tapi dari siapa?
Terus Pak D, terus pokoknya di kolong telepon alas Rudandi itu termasuk kreatifmu ngasih serpek 6 dados taliban namanya 10 terus nek serpek songo taliban namanya oke serpek songo dan anu itu aku ban terus nek sampah nek ganti ini wes tuh saking gede-gede cowok nih gitu kan dari taliban Pak Wali Sugiono pun MC Pak Tuhan Pak itu di Bandung dan Tasik Libur terus Pak Is maka itu di Kose ada di situ baru menurun sangat sisi sahabat-sahabat Pak Long nah sebentar lu kali pun saking dibonon dari bukan kita menurun Pak Long Assalamualaikum Pak sebentar lu pun langgami pun Pak Dusno kalau kalau katanya santai kayak saya Mas Niko Suyanto di Kampeng Pak Dul yo jalan apa saya ini Mbak nanti tak dulu kasih begitu soalnya Jin, minggu itu terus kalau nggak tahu semua orang kita kayak so ya kita kitik-kitik kitik aja lihat dulu ya kitik saya ini nurutin Pak Kapit kalau kita bintang kamu saya itu turun tangan ayo sini cari ya apa dipeleke kok Aulia tapi kita bakal dia benar orang dia udah mulai cari bisa bawa dia lagi kita udah kita lagi lagi kursi ini makanya kita kalau kali panas tuh kalau kali panas saya gitu ayo saya ini coba Pak Putri mau pakai tempat ini ketek mbak mulai soal ini ketek ini sebentar kali pun tapi Mbak Putri itu apa perlu sama sekali yang bukan siapa mau pilih-pilih sing terus diskusi aja buka dan sing kira-kira bisa dibuka karena kami biasa bilang aku tidak terus aku tidak orang sih kena ini saya sudah kan mas lu berapa langsung ngusung kamu nanti aja nah ya langgami biasa ngapon apa terus untuk pakai yang apa lagi bisa tapi baiknya gitu mungkin lagi ya apa dipakai latihan begini kalau oh iya ya langgam sing kepenak jadi mau tahu namanya Kadung Tresno Kadung Tresno
nonton pos nonton desa ning to tapi ya iki Pak Dong yo Gus Aku macam ini satu yang Tapi apa? Ini tipis. Tipis gitu. Tuh ya. iya iya Pak ya Pak Cara apa? kenapa sama purwodadi Ora ada cara gue Helen mulai. Cara purwodadi iki ada isi lho, di sini Di sini kok jadi. oh iya Ora ada kalo jadi gambar di sini apa itu Indonesia butuh apa Di sini wong teman-teman gue ya. Bojoku barang gue ya. ya makasih nah ya Apa tuh? Mau minum obat.
saking dan berbogat yang satu membantu pulau sakoncok ini pun ngayai pacipan ini pun ngogani penggalipun pulau kadang-kadang sudah selalu dengan kesakan lagu tadi Pak ya betul ya Mas Ike Mas Ike dan teman-teman semuanya ya dulu ini Mas Ike kali pulau jadi berkata amin terus pancit tak sampai
Mas jinggo sak upama bambu aku ngautus marang wong Pandhawa Pak Warna kene kok. Perlu dipun menika menapa? Anggayo kanugraning jagat kang wujude masih pragon arane mak bicara Wasesa. Matanipun wonten Pandhawa Warna iya masuk Malabudrana. Aku ngautus upaya dununging Mandira Kesema banjur adem paring nendhaga sancaka. Kanthi wasta Kyai Pagune kang mapan ing sakisoring Pandira Bimawa. Pemikon kanjeng lagi kalap-kalapan pemilih kalis risak paling gandreng sabarang Gus Gendara Pulo yang buyut tipe kegarangan biasa seperti polingan kok Pulo pitados Pulo percaya ini sedaya kawipun para nambaran puniki cipta pila sampun gedang tinggalipun upaya kemawon jlunungipun Mandira Kesema menika kala Wasa Malabudrana dari posnaku bareng anak-anak iki monggo kula ndherekaken Gus.
kulangening kamu Sasmi bakal lande ojo bicara kanindro kaprawiran den KSD Pesunan Sari Raminyo apos keperlakuan itu kawan berlogi bersama aku lagi lagi kira-kira yang bisa ini bisa ditambah bilang-bilang ini kawan itu contoh dengan menggunakan karena lu ngomong gak terima sing ngomong suaranya aku belum terima sangat kira-kira aku tahu cecekin ada di meja dapat astari kalau deprani tingkah mati desa itu kawan dulu soalnya itu yang hukum keminto sing kalau nalongso nyakkan paling mati jagat mau kono berunang penggang paling pering sama itu kawan dulu sing kalau pecah paling kasari itu kawan dulu penting kau dan anak ini
sama macet sih tapi godo pulau sani godo pulau sani ini mongko gue kasih peningkan lagi godo supaya dia tanpa orang godo pulau sani ini waktu akan negara pulau sama juga dia mengastukan diri
Terus kurang punya wah itu orang berani mau kan tapi kan kayu kan tapi loh bukan kayu kemari ketakut apa kau yang pada aku ayu tinggal mau semua papan gini baik pokok pun tidak akan terus
Ora kena seneng gwenteng kuwi api men. Dadaku sapa kadilatan kami kok kae ora dadi reca tak setai kring-kring. Aku sepiro bakal ngapikan Nangkati sutomo kosti sasongko kasongan joyo Rakanjur mungsung kaskora rasul pingsani sami Anakku kirewong aku sakti Anakku kan bagus nami kuwi dadi recawaku Minta kaya ngopo susah nganti ora kelakoni Pandito kang urang koko wani gawe ciptakan anakku siap dimati kalau kaya barang ora trimo kene maju sisa mati bali pusakaku tapi kok kae maju karo kalsoki apa sih kabeh sama orang rumah aku kirakan tapi memang maju para kasokan dikali-kali kok kayak lakon dadi coba wis tenan Prabu Kesnoraku Gorowati kowe maju di sana kene nganti kulawane aku mundur saka karwanmu pembantu sopo aku ora kowe iki mos jatuh iki sopo ora kakak mati di mana kowe nang kan bakal golek jatuh mosok ayo iki kepalan
nak ulun nggih wis sanggeni padha becik suwani 20 bambang wis sanggeni nggih ulun ulun sanggeni bapak pangestu paduka sata Maharjo sowan kula ana kula mugi kunjuk ulun sanggeni bapak ya yo ulun wis ulun pompo lan kawula ngomong ulun wis muni ngopo kang dadi sediane wis pamane ulun dibenti jeneng kita pengen mau supataning begawan dulur kan itu pompo malah kita wis sanggeni ya monggo ora ulun nggih ulun panten kula namung pati menika saged ambilan seperti kan nedeng kula sandang menika kula bisa ngene kita nadyan manungsa ning ndal iki wajiban bayaring jawab nyatane kalanti paling panglah kita ngumpuli sakabeh jawab manungsa ulun kita yo lamun kita lan kakak kirapan ana tetembungan trigale nganti tan bisa bedak marang kutaning pasti kudu bayaring manungsa ora bisa ngumpuli gawe sing kakoso sira kula mojo nganti kaliyan lungguh lan asal gajah uripe manungsa kuwi mau ora ditimbang saka dawa lan cendheke umur nek dibondo saka kita nglakoni urip madya padha kuwi mau sepira nggone mupangati tumaping jagat raya senadyan kok uripe ora suwi nang yen to uripe diguna tumaping budaya agung kuwi luwih utama tinimbang manungsa ingkang uripe suwi nek tansah agari kanthi tukaning sasama kula susu mangkir yang kita paksa budidaya mayor hari ning bawana rampungi kejiban kita minangka manungsa kita bakal dadi golongan Jawa Kulo asriyan ing gunung tertane balung tangkar ning sekasa ikan sari jaya tampak kargosopo kumplaning bubay pantel waduh biar ada perangan prosek anak kulo syarat agengin manun dini paduka sampun ambing kasih sungkaran batas kulo pun bisa gini kaki bisa gini para kemus pranowo panyuniro dan pranowo sama kita ulun tundung supaya kali ini mafia waktu itu paling pun pakai ulun satu dulu kita kali ini mafia waktu ulun gak apa paling kanu gerahan menjadi pusoko nanti pukul pengarang mati ini aneh pusoko goto hitam pusoko goto hitam ini ngomong yang betul kita mengaku ngomong kaki mulai gak hati-hati tanpa orang yogyo ayo Kresna ya jauh tentang kecandak dari ngaku tuh dadi mumpe Kresna kalah
ing sasmita mrih lan dewaca bicara ngandendra Begawan terus apa? Ada kok disini begawan kok wis ora marang jenengku kowe sapa? Aku Bambang Kumbadewa sing bakal midono aku lho apa kowe sayane Prabu Kesma dudu aku dudu sae Prabu Kesma banjur kamu pirang perkara kowe ngajak Mas Darmawan aku sayane Begawan Durna sing bakal mas pirang marang kowe ora tau wadone Begawan Durna aku limanake Jangan kurang-kurang maksud kali ngambil tak ada ngaku ke apa tenang tantang Bambang Kumbadewa tujune wong suwe kok aku Kumbadewa aja kirang-kirang gumuyun tak tibani pusaka kacilatan kapipa kaentuk dadi mobil arek Nake pusaka kacilatan aku ora karo di Kumbadewa duwe pusaka kacilatan bahkan tak ada yang nggo pusaka Kumbadewa kula sami salam dadi opo kan aku pake Halo sekarang pusakamu kamu kok gawe aja umur kena pusaka dodo pusane ayo kene perkara kamu kok ambil Komodo Gusti Pasangka kasuman Surya turun milahing sekali tahun lagi dime turun kewirakan lakone Bambang Kumbadewa walimu tentang dani yen ulun ki kok ora dulu tandang randha masuk ya jendro yen panjang ngono becik ulun bakal kaya jago kanggo nanti ki Bambang Kumbadewa kene ya wong sapanan iki bela titah kurang Bambang Wisang Geni aku kula iki aku Wisang Geni Dimas aku Semarang Surabaya sebelum pendelingane wong iki kula Wisang Geni kebenaran mulun penang yo ganti koning iki kira kula ning Pasaya marang kita kudune titah jaluk tulung marang iki lakon iki ana diwa mundhut pitulung nganti titah kadiwan yen ulun critake ning kene aku ning kula ning tulung ngomong padha apa kula mundhut tulung babakan perkara apa ulun dhewe yang dini wong kakang Bambang Kumbadewa kakangku krasa ora kagetan dikono Bambang Kumbadewa kae kula tak kula mundhut iki lho Wisang Geni aku
menulungi para penjenengan. Iya nggih bisa ngerti. Mengko dhisik nggih bisa ngerti. Sadurunge pinulungi pangandiki kakarane Bambang Kumbadewa pun kok bakal crita. Crita apa kok? Akhire dadi katuwa. Kawrono. Yen kok kadang mati mati wis sembodo kedunungan mati ora pun mati jati wasisa. Oh, sapa sing dijulungi pancen ngono? Wong emane iki, emane piye? Para kamari mati. Sarana kadang mati mati lan ramane ali jawaka kena pusaka dilatam satemah wujute Gumala kaya dene reca waktu parah. Sakat dibuka kok. Banjur sapa ingkang kula nimbali pusaka nganti kakang Abimanyu lan Rama Janaka dadi reca waktu. Ora liya coba ngomong, sayane para sapa kula. Arane begaran Telocana. Ya sesingone dewa kang ana ing buri-buri iki gewata. Piye kula pisan geni. Kakang Abimanyu nek Rama Janaka mbok boleh kemeneh apa ora kula. Nek mbok sadani mengko sing saguh niki Bambang Kumbadewa. Nanging yen ora musuh kula mung Bambang Kumbadewa. Nanging Bambang saged sing bakal nambahi wiranging Pandhawa Guru Wadon iki. Ulun minta sapa Bambang saged ulun saguh musadani marang ngrakamu marang kakang Gusti Abimanyu. Saguh tekan lair ati ya wis. Tak kakang Kumbadewa dhewe iki. Abimanyu semoga jeneng kita dadi reca. Mergo mawat sing kurang kaya ngono dene iki jeneng ulun bakal musadari marang jeneng kita pulih kadiri yuri. Ulun sakiran nami kaya sempat ngabekti kula mugi kunjuk yen kula Janaka wis pulung tampa. Pukulun sembah beti mugi kunjuk pukulun yen Abimanyu wis pulung tampa. Yektine ulun ing dadi saring para Kurawa jeneng Begawan Telocana iki. Nganti kami tinggal marang jeneng kita sakarone yektine ulun mau menawa dadi pacakan sepun Abimanyu antuk wahyu. Gandeng Abimanyu wis entuk wahyu. Kok dadi ulun bakal bali makayangan. Jeneng kita dhewe iki tuminggal dari yo nulinggih senika dalu. Apa kuwi kenalane Bambang Kumbadewa? Dasar penyokong iki mau sapa? Tepungke bae. Aku Bambang Wisanggeni. Loko suto aku disayangi. Jadi pun sanjang para guru. Aku aja melu nuncare kebolo teng bulatan. Ayo wis sumingkir. Belum sumingkir yen terus glundung mesti kamu mati dening aku, Pak.
Bambang pisang geni. Aja girang-girang bumi. Salam iki pusaka kadilatan Godo kula sami. Tiban pusakaku ajul ngumpul kuandhat kabeh. Bambang Godo. Sing duwe pusaka kadilatan namung kowe iki. Kadilatan pisang geni. Uga ndarbeni. Pusaka kadilatan. Kyai Godo inten. Tak sabet Godo inten bleduk pranamu umpul di mobil. Godo kula sami nang Godo inten kalipun satu pusaka kadilatan ingkang ageng kabiasanipun namung gedhe perbawane pasan anggenggake bawana wauta pelok ing kahanan tempuk ing pusaka kalih pijenengake mubyan mulut kaya bledhek ketarungan anyanyi swara jeblok Godo kula sami kan Godo inten srena saking kang dulu yetine bali mengasal kamulani dene Bambang Kumbadewa Ponta tanpa satu wujud Begawan Durna. Kaki paduka sekolah pokok wisang geni lawan Silowadiman. Ojo nganti dadi seling penompo kawuhana lamun ndulun rencana marang kita mau ora teges ulun kuwi bar rasa ingkang ora prayoga. Nanging kabeh mau jalan aku niku dak namung tekaning negara iki mau kudu kacoba dening parencana. Inggih bukulun. Inggih bukulun. Titah kulun gawe wisang iki. Karena tim patrimo ulun dene kita wis bisa mungkasi karya. Kaya kulun. Ya ora doco rasane ngati. Ayo kusama paringan ing kulun sang bapak kanggo wujud pangarane wahyu aran Godo inten. Sampus musna sirna saka tanganku. Kulun Bambang wisang iki. Aja dadi atimu sejatine ulun uga bakal maringake karugan parang jeneng kita wisang iki. Nugroho kulun. Wis pancine ulun nedhake wahyu katon tepat parang jeneng kita. Wong ana cipta sareng kaliyamu. Tanpa ana wujude wahyu katon tepat, sedhi rawuh kulun.
pisang gini sejak ini jeneng kimo-kimo dadi wadai waktu katon-katon kang bakal bayani bawono mligine uga kanggo kulangsa pribadi liwih sabda pisang gini urip ing jagat iki ora bakal dadi perang gede kang arane Bratayuda Jaya Binangun mangkono kulun ya kulung sarung kowe Siti Mandini ulun kundel makayangan kaya Harjaya iki Aku prakun kulinggimu dinangi nompo mati prakun bisa ini nompo mati kantor terman iya kok ya mungkin ini takkan dari ya dari kalau nopi mau kakangmu gak berkocok kerja mana nontosin nopi mau binalang karena dini begawan itu lo coba yang jelas itu semua kedorong dulu terus boleh ono satu nopi mau aduh ini nanti orang aja pakai sopi itu udah pernah jadi dikini ngomong bilang-bilang lah boleh gitu orang boleh orang oh iya ya ini eneng sing rebut-rebut eneng sing ngomong-ngomong eneng sing nyetel nanti keturun barang ya waduh penak ngelipu lu tani apa lah tak kaplung ya lu tani Mergori pos-pos di barang-barang ini berdipok dengan dulu contoh iya nah itu pawatan isik rompong aku berabun sopo kakak nganti maju jadi aku waktu rompong aku kata terpan oh begini tadi pakon ini loro hari bodoh ini terpula dan ini ngoyong-ngoyong terus rompong sih nonton dia malah-malah oh iya 10-10 gue tekan-tekan rombongan ulo niku mujuke lho niku wong tuwa niku aja kudu sepanake karo bocah-bocah kula mriki mung kudu mengesani Gusti mugi-mugi kanthi wontenipun ringkitaning dalu menika warga grobogan sedaya kemawon pinayu menika hayang katon maka wijengan ora santai ora pangan pinayu ngono kesehatan panjenengan lan kaya sakurung-kurung Tahun kantun kula anggenipun kali wajiban kathah gerakanipun dipun pangapunten saking anggenipun. Bapak Bupati Bapak Wakil lan sedherek kula menawi wilujeng kali kono rezeki kang agung saged nyepeng dhateng kembali pemerintah Provinsi Grobogan mriki kanthi welasasih dhumateng kawulanipun. Panuntut pingatur kula awit lare cabul sakono aku ento